Tian wujud temong peksi. Suarane khas. Wow, tuh. Lu tenang gue nyimpen duit suaranya. Wah, kasih maksudnya ono ciri. Kas RT, kas. Khas apa? Kasino. Ayo. Kasino mau lali aku. Iya kayak. Maksudnya ciri khas. Iya. Loh, adem. Alus manis nengsa make. Karo ndelok TV lho. Mau. Oh iya ya. Waduh, sanggup. Walek. Wale nek ngene. Aku mbayangke nek kipas angin ki tak nggo gelungan. Wale nek ngene iki ya. Oh, iya. Wasawikan kula lana golek isi podang jenar. Nih Mbak Elisani juga sering nyinden di luar negeri Pak. Luar biasa ini. Sering ke luar negeri Ya. dan ketemu paling enggak di sana kan turis. Turis Itu identik dengan kulit warna, putih. tapi ada turis yang kulitnya warna hitam. Apa nih? Ada turis dari Taliban, itu warnanya Taliban? hitam. Ya, nek tali rapia iso ijo iso kuning. Nek saka Taliban mesti ireng. No. Nyoba ayo turis Taliban. Ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi Comel. tombo. Untuk pengalaman luar negeri pernah nyinden di mana? Luar negeri. Neng durung nek luar negeri. Durung. Tapi nek luar daerah Banyak yo, ya? banyak. Luar negeri itu ada loh, negara yang tidak ada ceweknya. Nanti Sri Lanka. Sri Lanka, kok Iya. iso? Nah, Sri Lanka kono dadi arang-arang wong wedok. Srine. Sri sing rene. Emang kabeh mau jeneng Sri to. Nek tukinem ora kono kene. Apa? Sri. Nganti apa neng Tukinem jenenge negara Tukinem? Lah kae. Tukinem. Kae Suriname. Sing enengi rombongane kasino mau. Ngendi? Tokyo. Kayak Tokyo. Ya. Iya podang kuning ya. Aku sing girong. Esok awan Ning omah wis ora krasa. keluyuran Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteranggonku goleki ora krasa ora krasa esuk awan nganti wengi. maleman Maneman yen nganti
modal